seliramu beto hati. Ada Dek Vivi Balsami. Wis kadung mati rasaku kemas rungokno tangisku Raubas beci eka belunga saka uripku paribasan rangga lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu ora masalah. kembali Bakar Jaya nek iki sing diturut direnggo Pak J pokoknya arep dalem sabuke Rafia alah bos iki bos kakung Turut sabuke kok pedhot ketembungan. ganti Rafia Milo barang sing apik, sing elek dibuang. Anak kira nek putrane jenengan iku sing akeh diturut niku sing elek. Ya terus musik Ayo Pak De. karepmu. Mbak Ana, monggo Mbak Ana. Mas Gilang walaupun sabukmu Rafia asalkan kenceng tetap seret Mas Gel gedes. Kenek opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku Mas Sonto opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segoro. Ayo Mbak Rizky, Mbak Ningrum, sesek ning ada Mbak Fia. jodoh pancen marake arep kepiye meneh kowe wong randuwe aja silak batinmu Fahmi. marang kahatanku lemes kubusin rasa tresnaku ayo Dok Oh iki satenane takdirku sing jawabe seliramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku kemas rungokno tangisku becike kowe saka uripku Paribasan ngomongane ngangkoso kowe teko gawe lara marang tresno. iki wis jalanku pilihane wong tuaku Kagem rekan-rekan muda remaja Karang Taruna Priwajaya. Apalagi untuk Kakang Minuman mana? Monggo kagem rekan-rekan muda Karang Taruna Desa Pringgo Wijaya. Mobilnya kerja joget dipersilakan. Bagi ayo Bi ayo Mbak Ana, Mas Ray.
Yang punya konter belum ini yo. Sepurane yen gawe lara atimu. Yo yo yo